Sugeng siang para pirsawan, kula badhe ngaturaken setunggal pawarta ngenani program adiwiyata wonten ing sektor pendidikan. Ing tanggal 6 Februari 2026, Smanika nembe nindakaken program nuju sekolah adiwiyata sing diwujudaken kanthi kegiatan ngrumat kantin ramah lingkungan. Miturut informasi sing kula angsal, Smanika sampun nyediakaken sawetara fasilitas mendukung kados papan sampah sing dipun pilah-pilah miturut jenise. Wonten ugi program sekolah sing namine Transformer, nggih punika siswa-siswi saged ngeroyokaken sampah kados kardus, botol plastik lan sapanunggalane dados arta. Saliyane punika, kantin ugi neterapaken metode ramah lingkungan kanthi membiasakaken siswa-siswi mundur daharan utawa unjukan mbeta wadah piyambak saking griya supados saged nyuda gunggunge sampah wonten ing sekolah. Kangge informasi luwih lengkap badhe dipun aturaken rencang kula Dinda lan Putri wonten ing lokasi. Sugeng siang para pirsawan, wekdal puniki kula nembe wonten ing kantin Smanika. kados sing dipun aturaken rencang kula wonten studio. Bilih kantin Smanika nembe ngetrepaken metode kantin ramah lingkungan. Sesampunipun puniki, kula badhe wawancara kali siswa lan guru SMA Negeri Setunggal Krian ngenani penemune babagan program kantin ramah lingkungan puniki. Kula nembe kali Ibu Ditya minangka guru wonten ing Smanika. Pripun tanggapan panjenengan ngenani babagan program kantin ramah lingkungan wonten ing lingkungan Smanika? Nggih. Program kantin ramah lingkungan wonten Smanika menika langkah ingkang sae sanget amargi saged njamin asupan gizi lan karesikan panganan kangge para siswa. Dadose para siswa saged terdukung konsentrasi nalika sinau. Kejaba iku program menika ugi dados sarana edukasi gaya urip sehat lan ndukung visi sekolah inggih menika disiplin lan njaga karesikan lingkungan sekolah. Matur nuwun Ibu. Sami-sami. Sampun niki kula nembe kali Ibel, salah siji siswa Smanika. Tanggapan sampean mengenai program pengolahan kantin ramah lingkungan di Smanika. Penerapan kantin ramah lingkungan menika langkah ingkang sae kangge njaga kebersihan sekolah lan ngurangi sampah plastik. Kanthi kerja sama sedaya warga sekolah, program menika saged nambah kesadaran supados langkung peduli dhateng lingkungan. Matur nuwun. Mekaten laporan langsung saking Smanika, kula Dinda Aura lan Putri Hafaf ngaturaken monggo wangsul malih dateng studio. Dados saking pawarta kasebut saged dipun pendhet dudutan bilih Smanika saestu serius nindakaken program adiwiyata. Boten namung ngrumat lingkungan kanthi fasilitas papan sampah, nanging ugi wonten inovasi transformer lan kebiasaan beto wadah piyambak saking griya. Sedaya punika dipun tindakaken supados sekolah saged resik lan nyuda sampah plastik kanthi cara ingkang kreatif. Cekap semanten pawarta ingkang saged kula aturaken babagan program adiwiyata wonten ing Smanika. Mugi-mugi kegiatan punika saged dados inspirasi kanggo sekolah-sekolah sanesipun supados luwih ngatosaken lingkungan. Kula Putri Aisyah Rahmawati lan rencang kula Itfina Atta Azizia matur nuwun dumateng kawigatosan panjenengan sedaya. Sugeng siang lan salam lestari.